Oh. Alah cangkeman apa aku sok wis sik. Lha kowe kok rasa dikenalan? Apa? Lah biasane Kan lo takon enggak, carane piye dhuwur? ya. Oh, kan pengen dhuwur. Iki lho, kan ngombe ae lho. Kan nek ngombe ae lho iso dhuwur. Kan pengen dadi tentara to. Kan ngombe ae lho ben sore. Walah suwun ya, Kang. Heeh. Kok tuku wae regane ngono ning warung. Rasane ya akeh. Iklan ini dipersembahkan oleh PT Modar Jaya yang beranggotakan 1. David Fatakuroman, 2. Hapsari Eka, dan 3. Rega Izra. Sekian video dari kami. Terima kasih dan selamat menyaksikan. Dah selesai. Guys, terima kasih buat lo semua yang